Mak. Oh, sampean ki tugas nang Giwangan. Pun mboten sakniki ten Polres Bantul, Mak. Oh. Ngertiku ki Jawa Timur ya sampean ki. Sampean ki sik sok sok sik ngingoni kirek ki to? Nggih, riyen. Ngerti kok wong Jawa Timur jebule Bantul to? Kan iki ngingoni anake wong, Mak. Jalan dirabi. Berarti terak ngomah kuwi. Mak iku lo follow. Ndi? Mak tak DM sombong men tah pas pengajian. Aku ki ora tau buka DM. Aku iki ketoke nganggur nang sibuk ya. Iya. Iki carane iki lek pullback. Ibu ngopeni ibu lu sik ten griya, Mak. Kandhani yo. Peh. Lek pullback iki carane. Engko wae wis bingung aku nek pas live ngene iki. Dipencet iku kan dipencet, Mak. Lari nih, Mak. Lari nih dipencet, lari nih. Terus niku oh, enten tulisan iki iya, dibalik iki. Oh, iya. Goblok ya aku jebule. Mes. Mboten, Mak. Niki niku nyuwun mengke lek acara ulang tahun dikene nyanyi ten pendopo. Ya, Wak. Nggih. Nggih, ngonen. Nggih jare. Ora masalah, tapi kabeh ora bayaran. Walah sik penting pas seduluran mak padha-padha bantule. Nah. Aku masa dewa aku nek koyo mau koyo masa dewa ngene iki aku iki seneng. Sing penting pas seduluran lah nek Roni iki ngono ya Mas, soalnya sik anu ki dadine aku ya ora penak Roni koyo anu amplop ngono lho. Dadine aku Ya kan sisan to Mak, mungkin saking wetan bariku nglurung ngidul ten gene mae mariku ngidul meneh 12 dengan gene kula. Oh. Oke, Mas Ron. Masuk akal nek kuwi. Nggih, aku biyen yo ngono kok pas saduluran. Sampai saiki. Tapi gak mungkin sih kok lek mae gak nyangoni, disangoni gak mungkin kok. Dadi awakmu yo anu. Napa, Mak? Kabeh sik wingi kae ora sangonan kabeh kowe tok sik sangonan. Lah kan jenengan ngertos ekonomine sing rendah sinten. Lu masuk pas seduluran kita memandang derajat. Nek pas seduluran iki ora memandang derajat, ndi sing duwe ndi sing ora. Lah jenengan kok nyangoni kula? 15 Nomor gue aku kerungu-kerungu jarene nek misale nek ngundang Roni nek misale ora diiki digrenengi dirasani makane aku salah aku wis kerungu bocoran-bocoran digrenengi dirasani kali kirang setunggal mah dielek enak mah patek Mas Roni kita nginten kula lek gue ateni ngoten pun sampean isini lho Mak. Justru nek masalah perduitan ngene aku menahan diri. Soalnya masalah anu to, apa jenenge? Riskan to untuk dibahas sebenarnya. Makanya aku ajalah aja tak bahas nang live lah wong kuwi masalah duit. Tapi mbuh ya kok tiba-tiba kok hari ini kok kita bahas. Goro-goro masa dewa ngomong kuwi pas seduluran kuwi aku dadi ternyuh, aku dadi terharu kae lho ya Allah. Ibarate lagi kenal wae ibarate ngomongke pas seduluran. Ngono kuwi aku langsung ternyuh langsung terharu kae kok sing Roni sik wis kenal suwe kok. Ya piye rasa tak teruske lah ya ra penak kok. Mang live iki aku rek ya. Mati aku rek wisan karakter wis mati iki. Pembicaraan kaya masa dewa ini kan aku enak dadi arep ngundang Mas Dewangi ya aku yakin masa dewa siap Mak aku sekolah rak bablas ngidul enak saka awal ki memang wis enak memang pas seduluran ngono lho dadi ora ana basa-basi sing kepiye cuman arep akon Roni ngono ki dadak kudu menyediakan budget-budget tertentu ngono ki wis kudu dipikir. Mergo kan wis ora mikir pas seduluran to. Dadi nek Roni kan saiki apa sik dadi duit ya kuwi sik dilakoni kan ngono. Ya Allah. Wah,
watek, laseran watek. Gak apa-apa kok. Iku memang lek awal kenal ngono ku kok. Engko lek wis suwi-suwi engko lek wis kenal kono juga ya guyu kon kok kaya aku, cuk. Wes apa? Iya, aku wonge gak ngono kuwi ya. Aku nek pertama kenal ngene iki aku wis bestie, wis pas seduluran. Kuwi aku arep apik terus. Nah, pertama wis pas seduluran, kuwi aku engko mesti aku apik terus. Aja mbok padake roko kowe, Ron. Mak kula sing wis mesti Mejang minggu niku, mejang minggu niku kula upload YouTube mengke komene elek-elek ya nopo, Mak? Lah nyapa kowe wedi nek dikomen elek-elek? Nggih mboten sih. Mboten nek kowe gak merasa ya santai wae. Nek kowe merasa, berarti kowe butuh pencitraan, kowe butuh nama baik, butuh disanjung. Jadi kata-katanya Mas Roni, jadikan hujatan sebagai awal dari kesuksesan, peh. Nah. Jadi ngono. Nah. Ora sesuai, iki mau berarti kowe. Sesuai, Mak. Tapi kan kula nggih perlu belajar ten sampai jenengan ngoten niku lho, Mak. Isok swanten niku kan sing digoleki kan ayem niku, Mak. Dereng ayem. Awune beda. Be menawa saged ngoten anu lek belajar dugi jenengan. Kuwi ngobonge kayu kuwi kayu sing berkualitas tok bong tok nggo gegenen lah awune kuwi. Nah, gara kowe sik mbok obong kuwi kayune kuwi jenis apa? Wah, engko kan awune kan beda. Tebok. Nggih, siap-siap, Mak. Mbok obong. Kok awune mabur. Blarak, ngono kuwi ya awune ya entek. Nggih, Mak, paham kula, Mak, punan, Mak. Termasuk kan dadi sak omongan wong tuwa ngene iki. Nggih, siap paham. Masuk. Kayune sing mbok obong iki kayu apa? Siap, siap, Mak, paham. Siap. Dadi awu apa arep dadi areng apa arep dadi apa? Nggih. Nggih, nggih. Siap, Mak, paham. Masuk kowe. Pak, masuk, masuk kowe. Goblok nemen lho, tak jak iki omongan wong tuwa. Nggih, nggih, ngapunten. Siap, siap. Saya siap. Wok, rungokno wok. Ayo wok, yo. Jungu yang nguyut tok peda motormu kowe judhirmu kok. Siap, Mak. Paham kula iki. Kuwi iki, Mas. Aja limbahku iki. Nggih, Mak, kula ngertos niku. Guys. Nggih, siap. Pokoke kula pun ngertos niku wau, maksude awu niku pun. Kayu kuwi, kayu kuwi semakin diobong. Nggih. Iya toh. Kuwi ana sing semakin kuat, ana sing langsung kropos karena jenis kayune beda. Lah kayu kuwi memang butuh diobong supaya lebih kuat. Nggih. Nggih, Mak. Kertos. Siap. Kon paham tak gak, Wok? Lek gak paham kok mari kita telepon tak jelasno. Paham, Mas. Kayu iku ono sing kuat ono sing sing ora kuat. Mas sampean ngobongi kayu jati. Jancon, dudu iku. Dudu kayu ya Allah. Aku paham, Mas. Sadar. Dudu masalah iki, ini bukan soal tentang kayu, kok. Masuk Imam bahas kayu tapi ini bukan tentang kayu. Perumpamaan. Paham enggak? Iya. Kayak piye-piye iki? Sampean ngobongi. Nek sampean ngobongi kayu apa jenenge? Blarak karo kayu jati yo le ajur suwe jatine lho. Ya ngono maksude make. Lah terus awakmu pilih kayu ndi? Bener, bener. Bener Mas Adek, bener. Paham kuwi. Matek aku wis. Iya bener ngono kuwi. Kula Mas lek ana kata-kata nek ana ana kata-kata balungane jati lah ya iku bako maksud diobong lek wis tandus dadi mawa jati diobong dadi mawa mawa iki lek disulatke ning rai yo mloso Mas Adeok ki paham Ron kowe iki sing ora paham Ron
Nggih, paham betul sip. Ancen awak dhewe iku teman karena pas seduluran iku mau kok kon ambek aku iki. Sip. Paham kok ngarani Sadewa ora paham. Sadewa bener iki mun jelasno wis bener. Nggih, nggih, siap. Ba, mboten saged gabung, Ba. Jenengan live, Ba. Mboten kumpul niki, Ba. Aja mak aku. Mama. Duh, repot wong tua siji pi mah. Mak. Niki anu, Mak, nopo Sadewa niki lagune nembe alhamdulillah nembe trending saiki Mak. Sing lagune sik endi? Sing iki lho Mak. Eh kok sing ndi, Mak? Ilmu padi, Mak. Judule niku ilmu padi. Kuwi judule kuwi apik iki Ron. Kuwi kudu tok conto kuwi judule lagu kuwi ilmu padi maksude piye kuwi kudu mbok conto kuwi Ron. Nek kowe kuwi kudu sinau saka ilmu padi ngono kuwi. Aduh, wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbah kabur. Mak kabur, Mbah. Lah kae ra mungkin gelem karo aku. Ini napa, Mbah? Tau unek-unekne genti. Aku unek-unek aku ngoten iku lho, Mbah. Aku lagi izin follow, Mbah. Ya, Le. Niku wau jenengan, tingali napa mboten kula diunek-unek aku, Mbah. Delok. Jane arep tak balik mau. Arta balik. Lah kok minggat? Misal ten balik. Pripun, Mbah? Misale aja percaya karo Soimah. Soimah ki minggat kok pati. Mergo ya karo tangga-tanggane dimusuhi arto. Soimah ki saurunge ya to kondang sugih kuwi bakul kompor. Bakul kompor sumbu lho. Dadi nek enek geni kira-kira kurang menyala karo Soimah digedhekne. Jane tak ngono. Ya kok lungo. Iki ndelok iki wonge. Nyali iki maune bakul kompor. Lah, pati kuwi cedhak karo Ratu Kali Nyamat. Yo, saya main nang toprak dapuane Purbararang. Apa lihat duwe adik Purbosari. Nenek Soimah ya tak jelas nih. Orang nenek Soimah. Ya pekoro kayu. Beba perkoro kayu kayak gimana boh? Arta tekoni. Nenek terus kayuku. Mulu. Riki ba, Mak Soimah ningali ba dan Riki ba. Jelas dulu. Nek kayuku. Orang kena dibong. Dibong wis ora iso murup. Wong kayu wis teles. Kayu wis lemes, terus carane piye arta ngonone. Lah kok jenenge tak ngerti kok. Jane tak tekoni lah kok lunga. Dadi salat dhuwur pan. Botokan niku. Gak. Sopo kuwi? Oh, Edi. Edi Jaya. Ed. Pangeran Langit barang lo celuken. Wayahe ngisi koinku Pangeran Langit Edi Jaya Montor terus Papi Keken ya Anton Garang Asem Pepes niku Garang Asem ki aku bar kon Demak Boyolali Purwodadi Garang Aceng Dilian kon iku ten Gen Mak Mbah Gak, ten gen mak,
gak neng tegalan matamu. Engko garang asem yo neng gon mak. Gimana gimana? Coba. Garang ngaceng. Purwa dadi dek bengi aku mantu. Ayam beling karo Habib Ali karo Papa Ken wis padha senenge sing di challenge numpak becak Jombang Kediri kuwi lho. Oh nggih. Kertos. Dek bengi tak ijabne sah. Terus emang Faisal ya ijab. Kula mengke nggih, kula kabari, Ba. Kula dereng soalnya. Ngisor kuwi wis barung. Dereng, niku tasih alit, Ba. Polisi niku. Si alit iki bahaya lho nek randang nikah. Ning napa, Ba? Ketengi. Iya. Pistole loro ta. Senjatane loro. Emang aku kondemak di perjalanan mulai ngono. Kowe nek apa ki? Nek iso imah gamble aku ndang celuken. Oh nggih. Ben rame. Niki tasik ningali kok. Anu. Mak kowe ki kuya karo ngakak kuwi. Nek wau kula, nek yen ndamel klambine masuk imah, ya kuwi arta urus. Ing napa? Terus keduduk aku ki nang keluargane kokok e piye? Wong kowe sing Jombange adoh lho. Sidoarjo dikirimi klambi, kok terus aku ora? Anu, pilih kasih, Mbah. Yo, sanjange ngeten mak e sanjang ngeten. Lho, mak niki nopo? Wis iki gawe cacahe lho. Lah apa mboten diparingi mak? Ah, ge apa wis tuwa barang ngono kok. Ngoten e. Arta gawe tak. Pendopone arta gawe gak tentrem. Angker, damel angker mawon, Mbah. Lho, piye to? Sok nek enek acara arta culi ulo. Nggih, Pak. Ulo 15 ta pinten to. Pas. Wong rame ya arta culi ulo sing gudi nung telusur. Nek ora gurine omah kae ra diduki taman. Nggih. Arta encepi maisan loro. Ben koyo kuburan. Wong sing sidake kirimi klambi lho. Kuwi urung karuan lho. Marwoto, Yati Pesek, Yubruk, Pini Sepuh Yogja urung karuan dikirimi. Lah kok kowe wis dikirimi? No. Niki dikirimi klambi terus kali hampers makanan ngoten niku lho, Ba. Kali aku urung lho. Marwoto ya urung paling. Pilih kasih kuwi. Omah itu entrone, Mbah. Kula sik padha bantune nggih dereng kok, Mbah. Niku kaos, isine niku kaos. Terus nopo koyo jajan Riyadin ngoten niku kaos kali yotro. Kali bakso imah niku, Mbah. Kali yotro sedoso. Ngono iki gak lancang lho. Apa pengen pindah? Apa pengen pindah ke Yogyakarta apa piye? Nah, Mbah. Are tak pindah. Tenang. Kelek-kelek jenengan rusuhi mawon, Mbah. Loh, ora nek perlu ora lep, tak parani omahe. Nah, niku, Mbah. Diomongi ya kuwi lho. Dheke kan nang ngarep, misale nang ngarep. Guri ora tak cepi maesan loro ngono. Terus tak sekar ngono, tak wae kembang ngono kan suasane kaya kuburan. Ben miso-miso. Kuburan Cina. Iya. Lha kuwi gaene mangani makani kura-kura. Nggih. Kiar tak kirimi kura-kura lempoh. Moko kura-kurae mlakune wis alon. Are tak wehi kura-kura lempoh. Omongno. Yo iki sing ngomongno Soimah. Sekedap, Mbah. Ngapunten nggih, kura-kura mlakune alon. Lah kura-kura enten sing mlakune banter napa? Iki mare tak wehi kura-kura lempoh. Ben,
Nek perlu harta kayak kura-kura ini lanang pawido harta tuhi. Nek kura-kura ini soima, kura-kura ini soima kui wedo artu tak tuhi lanangan. Kura-kura sing hot hot nuno. Harta jamon ben ditangi kabeh kura-kura ini. Nge mah bener. Iku mawon, Pak. Siapa setuju lu, Pak? Omongna. Ditok kura-kura sumpah. Kura. Lah, piye le? Polisi piye? Ditokne kura-kura sumbing. Mas, pokoke arep paling, Pak. Omongna. Wong aku rung diwehi kok Roni diweni pilih kasih. Nah, no. Niki, Pak. Paling manten niki napa ngubungi jenengan terus nyuwun alamat napa damel ngirim. Pokoke isine bangge kaos, bakso, jajanan Riyoyo, Riyadi. Duwe piro? Duwe piro? Yotrone 12 juta, 12. Edian. Gangsal 11, Pak, gangsal 11. 15. Edian. Gangsal jutaan. Ngeten niki lho, tasih enten tulisane BNI. Tak urus pokoke. Pokoknya tak urus sampai teko bang-bange. Bange ya tak parani. Bange slipe ya tak parani, tak delok. Pokoknya iki tak gawe perkara. Lha wong aku rung diwehi kok. Modele iki, modele sing dikirimi ya engko gilga. Terus polisi kuwi, terus Deni Caknan, terus awakmu. Karepe sing dipilih iki cah nom-nom, sing brondong-brondong ngono. Ngono. Iki kok ngoten, Mbah? Wong gilgan nggih, Mbah. Toyo gadah lho, Mbah. Ketoke waleh. Ketoke nyawang kokok wis blenger apa piye? Oh, aku ngampe ra dikirimi. Ngono. Tak parani pokoknya iki ben ngakak karo miso-miso. Lah kok mau ngrasani aku. Aja monggane, aja monggane. Aku diwarai saru-saru. Lho dhek iki rung tak parai cangkeme wis murat-marit lho. Lah mau karo kowe mau muni godal kan. Ngelek. Mau lho? Nggih, mau gak? Kirin suten ra enak to. Sok imah bolak-balik muni gatel ngono gatel. Kuwi sing marahi aku. Aku nek marahi ora gatel. Aku nek marahi ku ora malah gatel, ngono ku malah kecilien no. No. Lho kok jaran ngono kok tetak. Apa kuwi? Nggih, Pak, niku pokoknya mengke jenengan napa jenengan tagih pokoknya yotrone niku gangsal 15 juta tasik kepelan, Bang. Duwe 15, klambine 3, jajanane sak kerdus. Lho, jajanane niku tasik diplastiki ngoten niku lho, Pak. Ya. Nek perlu iki arep tak kirimi uyah. Nek wong ndelok. Tak kirimi uyah sak kample. Nek sadake 50 kilo tak kon ngeter ben. Are tak kirim uyah. Uyah krokos, Mbah. Heeh, uyah grasa. Soimah ben jarake dukun. Soimah ben jarake dukun. Dadi engko uyah ya to. Terus karo mbili karo telo kaspoh. Telo kaspe ben tak kirim sakol tepak. Das apa? Apa? Apa dikira aku ora iso ngirimi? Ngono. Ngirimi mawon Pak langsung. Omongno. Sik delok apa ora? Tasik mirsani, Pak. Wis ta ben. Tunggulah permainan selanjutnya. Ngono. Iki yo. Tak kirimane gedang tah sael 300 karo uyah karo pohong tau ambahi wis pokoke dikirimne rono ben iki Pak leres niku top wero kasiate telo kaspe karo telo rambat ngoten nggo gedhekne curek
Nah. Ben curek iso imah ben sak kenong-kenong ae. Oke, dilanjut iki tokno iki. Siapa? Kula di full back riyen, Mbah. Nggih. Mbah. Wah, wis mung di full back aku Mbah Kirun. Untung ono raimu ya. Nanti mak emang. Kenek masuk ima dhewe didepi wong loro ya. Iya. Yo, juga nih. Wis ngelek ngene. Apa itu? Eh? Apa iki Mas Abi, Mas? Sewok, sewok, sewok,